Oleh persiapan perdana Lodoyo nyempluk ukur 2 meter. Foto lah. Loh, sangar. Pentangan bobot sekilo. Masuk, geng. Ngenteni angin stabil lho. Mika lur saiki maine Mika. Iki angine gede lho iki. Gede angine. Sama ayo ping ya men apa jenenge kena jagungi ora langsung sembret. Anu ya, ping apus full ya. Apus full nang pilihan semua. Sar, apa iki? Hah? Apa? Angine rada anu ya. Rada mulan ya iki. Iki gacoane. Lho, telo. Angin iki nyerot kulon ngalor iki. Mbah pedet paling. Nek ata jan sobone JLS. Ngaruh Hanif. Kowe memeng. Kuat ya ngangkat pentangan sekiloan semua. Tak timbang mengko rondo. Medun setitik ngene iki tak nebo. Terus tak ganjeli isot. Enggak nih. Wah, sangone wis telo. Ya diobati ya rada meso ya anune. Pentangane. Gunawan ora cacah lho wae. Nek tak obati ya. Kuwi pas musim nono terus pas wingi ya. Ning ku nek bareng bulke ndono ya. Wah, iya ya. Piye? Poli lah. Piye? Arahe ndono wae sakale angine ora. Nyireng to. Lurus ngono wae. Wah, delene jan cocok iki nek dele kabeh. Aja mang goceki sisa ora mang, kok ora kuat goceki. Dewe-dewe meneh montore asem kok. Oh, iki mau pasang nggon lho. Ayo pentangan 3-7 ah. Hei, rono lho. Jadi angine sos iki. Sama kok perdana. Berapa? Iki lek nyamake kapan, Mas? Bengi. Berarti bali saka njupuk pentangan ndak aku langsung samake. Mau wis nek. Ayo. Ora bolong wis. Ora. Kena jagung iki. Wah, ngene santre koyo ngene kok perdana. Betul, Mas? Gatel. Ning kono wae. Tekan 50 meter bisa ning kono. Kandani angine cilik ra wangi. Wah, ngene full power ngene. Rondok miring iki. Mung 2 meter lho Lodoyo. Iki lho. Wah, kosek ngenteni angine rondok sudo wong ngene gedene kaya ngene. Kon ngedulke ampun. Persiapan. Panteng. 2 meter. Bul.
Wah, biring. Pak biring, geng. Kabut aja diaren. Wah, Dun. Oke lur, iki di setting sih, iki mau penerbangan pertamane kurang mayung. Ya di mayung kira dingetan sithik. Senarane miring. Biasa layangan gede. Mabut tok yo. Miring ulah. Wah, tenan. Odot iki. Griseni. Apa? Odot. Wayang kopak. Nah, iya. Cara aku ya. Bukan wae belum mayung ke mangel iki yo. Kurang anu sithik kuwi. Enggak sithik sik kulan. Yo nyangkut anu ra yo. Ora yo. Aman. Gawe wangun kae, wah kedel-kedel. Nganu gawe iki pinggirane kurang iki. Kayak iki to pitane iki kok kurang anu kae kuwi. Gombale lho kaya kurang kuandel. Enggak brok. Enggak nek gaber kan mergo kurang lem ngantol kan kurang anu to. Kayak kurang abot to lho. Terlalu baner banget to lek ngene-kene. Nek mau pas anu ya gelem menteng. Ayo jangan kurang abot kan ya. Kurang dawa. Nah. Persiapan lho penerbangan kedua. Wangine wis sangat. Ora kuat saya apa ya?